ceroboh, wong coba cek lho iki mbiyen mabung kok kok saiki dadi mbak. Maka yo wis ora salah tak ngono-ngono wis teko nang lungguh enak engko nek mulutan diundang go gendera ya aman. Sing ngulang tetep santri kiai TPK TPA, sing nyiapno wedhus wis ben kiai kiai, sing nyiapno panggung ben kiai. Ya ora semelok-melok sampean rawu. Kok meneng tenang wae. Pokoke sampean sing sregep adus tetep ganteng ngono wae. Aman-aman bib, tenang lho, tenang. Tenang tenang. Wis ora usah dadak terus. Ngono lah saiki kadang aneh-aneh. Tapi kapok deh. Lho, tenjo kapok. Ngono wis to, ora usah dadak. Satu HP lebih mulia daripada 70 lah. Ora usah muni ngono. Engko nek kene terus mogok sampean tak koni wedhus. Mumet engko tambah sampean. Kene ae aku tak leren wae wong kowe apik kono wis nek sampean nang ngulang TPK bib. Mumet engko sampean. Wis nang menengo ngono ae. Tak kene sing